Netra. Dalem Nduk Cahayu. Ki mau kok guyang apa kopine pon medal. Wis, kabeh wis metu. Sampun masyaallah. Mak buak. Urung, sampe ngomong urung. Sapa mengurung tak wajar kene kuwi kok. Mas Alpini nyatu ya. Mau wis ngono kok ya. Oh maksudnya dereng kapindo ngoten to. Sampeyan urung ngerti to? Dereng. Deloken yogane gak klambi ireng lek buak. Rayane kok rada ra ketok. Santing cemlor. Nduk diterusne, Nduk. Ya. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane kan bisa pintu cundaan prasetyamu budaya Indonesia. Elsa Audio terima kasih. Teman-teman YouTuber BPS Budaya, KPSC, Wong Wilis, Putra Wilis, Dika Channel, Moe Moe Production, RJ Channel 1971. Terima kasih sudah bergabung. jati lamun mangkono piye tresnanku piye tresnanmu jas saja sih. Alhamdulillah tamune banyu miling nggih Pak Agus tuplak blek sampai mejane gak sedeng kan lho. Banyu milih malah udah. Ya ora kok Mas, itu datang dan pergi gitu loh Pak Agus. Silih berganti. Betul. Dilajengaken nggih? Ya, kurang titik, Nduk. Mongko Kang Mas
kasih, Nduk. Nggih, setunggal-tunggal imbang ngono Sak tembang ae katresnanku. mengko diteruske maneh. Oh, nggih, siap, Amargi Pak iki ketoke Agus. mantene ya